Ha saiki tak takon nek pancen kowe pinter ngitung. Ayo. Reng, apa? Lestari TV Kabudayaan. 300 ping 3. 900. 900 ping 2 1800. Terus? 4.463.000 dibagi 3.464. Etong iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nule pira wis beres. Nek dadak kuadrat-kuadratan mari pecah sirahe. Nek yo ana sing kudu pinter kuadrat, ngene ahli matematika kae nek ngitung. Ha saiki tak takon nek pancen kowe pinter ngitung. Ayo. Reng, apa? 300 ping 3. 900. 900 ping 2 1800. Terus? 4.463.000 dibagi 3.464. Cek, ayo cek. Angel kok. Wis ngono ahli matematika. Aku iso apa pira? Sithik banget. Sithik banget dengkulmu mlocot ora. Konjurming sithik banget. Sing penting iso wong iki tergantung jawabane kok. Ha iya. Ane yo Kagemporo sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video enggal saking channel Lestari TV Kabudayaan. Matur nuwun.